ketika pertama jadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Fir'aun. Fir'aun komentarnya gitu. Alam nurabbika fina walidan. Oke asing tak rumah kecil walabith tafina min umurika napa sini. Saurip-uripmu tak rumah aku. Kok saiki ngandani. Iku pengira. Jadi kathah tiang-tiang pilihane Allah sing cara zahir dirumat wong kafir. Kaya sinten Nabi Musa ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal terus darani duwe wong kafir dipanuk Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ora iso. Saiki donyane Firaun wae sapa? Allah, donyane Abu Lahab wae sapa? Allah. Ketika Allah menghalalkan ndak punya akibat fikih karena perasaane Allah iku ya waeku. Tapi nek kowe mangan proposal ke wong kafir. Faham kita maksudnya? Nanti tidak usah kecangkeman jadi liberal beda. Allah itu tidak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Fir'aun duwe dunyane Allah. Sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Fir'aun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe Allah ta duwe Abu Lahab? Duwe Allah. Saiki masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyerontokno ngoten teng kene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih. Pangeran kadung pinter ya pinter selawase ya ora ono entake pinter. Dadi ora usah mbok nut dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Maka walahul kibriya ufis samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ora oleh. Saiki sampean iso gak. Misale nopo sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Serai atau nopo sing tinggi pewangi niku. Pandan wangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok cublesno ning gone tlepong. Tlepong baru. Tetep pandan wangi yo. Wangi. Kowe nandur melati ning peceran ya tetep. Kowe iso ngelola peceran dadi wangi. Nah pangeran yo. Ya iso. Artinya enggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim ana iso. Anaknya Azar cara zahir kafir. Ora usah kok iso wong kafir di anak nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur ning tletong. Tapi nak kowe dadi hukum fikih ora oleh tetep hukumin najis. Iki serban kan nek tletong. Kudu kok hukumin najis, kira iso pangeran iso ngelola. Ora iso. Jadi masalah-masalah sing kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu pokoknya. Mengenai kulon bolak-balik istikharah tentang pangeran, kadang jawabannya di ngoten hak jadi kiai, pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul merah bener-bener, rodok bener setengah nopo. Karena itu yang menjadi seni ibro. Saiki sampean tak dhewe wedhus utawi sapi perah. Niku wak nglahirno susu. Niku pangeran yang gawe contoh wa innalakum fil an'ami la'ibra. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farsi wa damin. Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Ini kurang lahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah mim baini farsin antarané tletong wa damin. Tapi Allah iso ngelola mim baini farsi wa damin labanan khalisan sa'ighal lisyari. Ngene kiai kudu kumpul wong akeh, baru kae ketemu santri-santri ra jelas, ana santri jelas, ra jelas. Kulo di santri mulai anak kiai, putu kiai gede sampai putu preman, wong ra jelas, setengah jelas. Sing seneng kulo ya mulai kiai wong alim, wong bento, wong preman, wong tobat, wong iseng. Mungkin ya wong koreksi bareng, wong hasud macam-macam. Tapi itu enggak apa-apa. Kalau dalam teori kebenaran enggak apa-apa. Kebenaran akan muncul mimbeni farsin. Badamin apa mimbeni farsin? Antara apa? Kotoran, badamin, darah. Padahal kotoran yang hukumnya najis, darah hukumnya najis. Tapi Allah bisa ngelola lahirna labanan khalison, susu sing bersih. Sing sa'ighal lisyari. Lah manusa apa iso? Pertanyaannya manusa iso kan? Ora iso. Tapi Allah iso. Artinya kira usah protes nak Nabi Muhammad atau di rumah Abu Lahab, Nabi Musa atau di rumah. Kowe ora usah terus dadi liberal. Nak ngono anakku tak titipno pendeta kafir tenan. Oh tak titipno lulute bahaya tenan ngawur sembrono. Dadi makanya ini ada sunnatullah, ada hukum. Paham Mas yo?
Tapi kira usah terus jadi Islam ekstrim. Orang mungkin kumpul wong elek mesti dadi elek. Kowe anti sejarah. Anti apa? Nah, tapi kowe nak ngono anakku kumpul wong elek ra apa-apa. Yo dadi elek tenan. Kowe anti ilmu rumus. Wong mesti anut kancane. Terus piye Gus? Ya piye biasa wae. Dia anak di rumah, nanti bojo di rumah. Kok nak minggat barno. Nek wis kangen ya diparani. Nek ora kangen ya ora usah. Wis biasa wae. Ya gua biasa ngomong ngono gitu. Kan lagi mangkal be aku, nak minggat-minggat. Jadi macem. Ojo kok mangkal ngempet itu gak baik. Aku yang ngono nak kangen tak jemput, nak ora ya ora usah. Biasa. Nyatanya keluarga gue ya piye-piye. Ada bojoku sering tak omongi. Nak bojomu kan ora malah ojo minggat to. Ora oleh wong kok tentang tradisine wong mangkal itu ya kesunatane iki. Wong mangkal ora oleh napa. Iku jadi sampean ben ngerti. Oke, menurut terangno. Sehingga ada hukum pada akhirnya ada khususiyah. Apa yang dilakukan Allah, kita kadang tidak boleh ikut. Misalnya sifat takabur, secara umum kan ada takhallaku bi akhlaqillah. Iku gawe akhlak kaya akhlake Allah. Kecuali ada beberapa hal termasuk akhlaknya Allah yang kayak takabur, itu hanya khusus la yusalu amma yafalu, hanya khusus. Mulane masyhur kula nate roh teng kitab Qum karangan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ku gawe fikih. Sret yang marang fikih sekian. Terus dia ini udah janggal. Tapi iki ojo ora fikih Nabi, iki fikihku. Nak Nabi yo barno. Alasannya ini fa inna alin nabi khoso iso karena nabi punya sekian hukum khusus. Nah repotnya nabi itu dinut sahabat dalam hal fikih khusus. Tapi nak kowe ora iso ya anut fikih manusa ketemu manusa. Jadi kita anut nabi sing iso kita anut. Makanya disebut sing ora khususiyah, sing ora napa? Sing ora khususiyah. Makanya ada ulama mengatakan qaulun nabi sama fi'lun nabi muqaddam qaul. Mergo fi'lun nabi kadang khusus. Kalau nabi menghentikan kan berarti untuk umum, tapi kalau perilaku kadang untuk khusus. Itu masyhur. Sekarang sama tak bedai. Kalau sampean sholat itu wajib gak roh jumlah rakaat? Harus ada kepastian. Kalau naku sholli fardhu apa 2 rakaat harus 2 rakaat. Kalau 6 rakaat harus 6 rakaat, harus jelas aturannya. Tapi Abu Dzar nak sholat itu rata ora rakaat. Dia nak sholat terus. Lah ketemu tabiin tak kali. Ya Abu Dzar tadri kam sholat, wa tadri ila kam rakaat anta. La adri. Karo, muka Abu Dzar khusyuk. Dhisik Nabi pokoke darani nak salat wae, malah aku salat. Enggak ger wae kepen salam ya salam, nek kepen salam ya salat. Tapi kita ora iso. Kenapa tadri kam sholat, wa tadri kam rakaat, la adri. Ya ngono ku rasa salat jare fikih tabi, ngono ku rasa. Tapi walakin wa yadri, tapi apa iku? Pirsa. Lah sing biji kan apa ora kowe. Kacau. Kalau kita tidak boleh, sholat harus dipotong-potong. Harus masna per 2 rakaat. Sehingga kaifiyah sholat malam masna itu lebih fasih, lebih meyakinkan sholatul laili napa masna. Sehingga kita mutus per 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah sholat 9 rakaat tanpa dipisah dengan tasyahud. Langsung. Pernah. Karena kita yakin tasawuf awal itu sunat, sama nak ngaji fikih. Tasawuf awal sunat wajib. Andai kan sholat duhur tanpa tasawuf awal sah pas sah. Sah. Jika sing terawih 4 rakaat tanpa tasawuf itu coba arani batal. Goblok ya arani batal. Berarti kira tahu ngaji Fathul Wahab. Paham ya? Namun sah. Sentimenem gak terima asobia mesti. Tapi nak menira sah, goblok. Jelas fikih ya darani sah tasawuf awal itu sunat. Nah, terus piye Gus? Ya rasa komentar susah ya apa. Bar terawih terus ngopi lho apa komen. Kurang penggawe napa. Tapi Abu Dzar nak salat ngono, salat terus. Dia niatnya piye? Salat itu harus ada paket kan. Kita Imam Syafi'i kan salat kudu niat, tak rakaat muni rakaat, tak rakaat niat tempat kok loro rasa mergo niat perilaku ora padha. Imam itu yang cerita Imam Syafi'i, gawe fikih ngono. Bariku muni, tapi ojo darani wong ya rasa. Abu Dzar nak salat iku. Surah terus rara rakaat itu nih. La adri jadi walakin Allah yadri. Aku ya rara, tapi Allah. Makanya ketika bayinya Musa
di rumah Fir'aun. Ora iso dadi hukum fikih, nak ngono oleh bayi dititipno wong kafir neraka. Paham ya? Tapi kalau terus agar titipno wong kafir mesti kafir. Lah Nabi Musa. Terus ngapain? Ya orang alim meneng ae lho. Sing ngongkon kowe fatwa iku sapa? Aku kecangkeman. Orang alim bisa gerokokan ngalor gitu. Terus engko milih partai sing bayar akbar. Engko nanti hisab pangeran nak maklumi. Kula awam Gusti mboten ngertos. Pangeran ayo maklumi. Pangeran Rahman apa? Rahim. Kula untuk duwe ge bedak ngoten Gusti jenengan maklumi. Engko insyaallah ra disepuro. Timbang ngomong ilmu akhirnya malah nyasar ra jelas. Juntrungan. Oke, akhirnya sahabat hijrah tapi Nabi enggak. Karena Nabi itu tidak boleh hijrah dengan perhitungan. Jadi yang kata Imam Ghazali, Nabi itu beda dengan kita. Seorang Nabi itu tidak boleh menentukan sesuatu dengan perhitungan akal. Tadi kan orang Islam di Mekah tidak aman. Boleh orang Islam di perhitungan akal, kalau nggak aman ya pindah, maka hijrah ke Habasyah, kemudian klimaknya hijrah dia ke Madinah. Tapi Nabi nggak boleh, lah kamu kok nggak hijrah Nabi? Inilah Umar, aku untuk perintahnya alasannya mau ngono. Nabi itu nggak boleh pakai alasan akal, mergo aku di perintah. Tapi jenengan teng mriki kan gak dikonco, pokok aku ora oleh hijrah ngurung di perintah. Masyhur sampai beberapa bulan Nabi rawat teng dalamnya Abu Bakar. Cerita dengan Abu Bakar aku saiki diperintah hijrah. Jadi Nabi nggak boleh pakai perhitungan akal, nggak boleh, itu termasuk khususiyah Nabi. Nggak boleh pakai perhitungan akal. Tapi kalau sahabat boleh. Lah makanya ini kan masalah-masalah yang kita tidak segampang ini ngomong sunnah Rasul, karena Nabi itu nggak boleh punya perhitungan. Misalnya Nabi ramangan sesuk nganti sore, poso wisol. Sahabat itu dilarang, lah tuwasiluka jogeman poso wisol. Cari sahabat ya masuk akal, wong orang mangan esok nganti esok mereka kan lemes. Tapi Nabi itu poso wisol. Tak kok sahabat, inna katuwasilu ya Rasulullah. Tapi jenengan sering poso wisol, lah terus piye? Ya kalau apa nih wisol aja tuh. Bitu yut imuni waski nerobi. Aku ratu krosol krosol mangan, aku diurusi pengira. Iya gitu saja. Itu dari sekian sunnah Rasul kita tahu, malah ngaji sing khatam. Kok cuma namuni sidik-sidik sunnah Rasul, ono sunnah Rasul kira-kira tiru, mergo khusus. Coba Nabi poso wisol apa ndak? Wisol. Kalau sahabatnya wisol dilarang. Akan Nabi itu nggak boleh pakai akal. Mulane masyhur Nabi digojlok sahabat. Tapi piye wong Nabi ora kena digojlok. Nabi ku titahe mun ngeri tenan, titahe Nabi ku cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dekne ora pangeran. Misalnya ngeten contoh gampang. Nabi ku pas mayorane ngeten. Wongkon sahabat. Cung jupukno zira-zira ku sikil wedhus ngarep. Nggih, dipekno sitok. Ya pek kowe mus. Jupukno nang guruhen pek cung. Jupukno nang. Ya Rasulullah sikile wedhus sing ngarep ae mok loro. Mentek ya. Jupukno nang. Terus jare Nabi, umpama kowe muni nggih, iku pangeran akan wujudno sikil iku sampai aku berhenti muni jupukno. Mesti interupsiku dituruti langit. Karena Nabi itu macam cerminan dari kehendak Allah. Semua Nabi adalah ruhullah wa kalimatu. Tidak hanya Nabi Isa, semua Nabi adalah ruhullah. Artinya kalau Nabi muni cung jupukno sikil, kok kowe ruhin sing dikongkon muni yo ono sikil wedhus terus, nek jantung sikile wedhus mau papat. Kok kowe muni yo sampai 6 sampai 8 yo rantai. Mergo Allah iso kun fayakun. Yang enggak ada pun bisa diadakan oleh Allah. Makanya Nabi berkali-kali nunjukno aku iso ngene iki mergo kersane Allah ora kok mergo aku dia kekuatan koyok pangeran. Mulane ketika Nabi misalnya ono Burma perang Khandaq do lesu terus Jabir gawe pakanan sak cara sakniki sak gendok. Ya ahlal Khandaq inna Jabiran sona alakum to aman fahalum kowe Jabir ngekeki panganan kuwe ora ono kabeh mau sak gendok. Terus kondo bojone Jabir ojo angkat sing angkat aku. Mbek Nabi disebut cung mangan sak wareke. Lah lah sak wareke muni nggih. Lha iku dipangan rantek mergo katanggihe Nabi udah dititah. Buburke aja entek nak rong sahabatku parah. Ya anut bubure sampe nak batok. Banyu sangka drijine Nabi, kabeh sahabat iso wudu. Kabeh anu terus tirakat. Poso setahun ben iso ngono.
mati ge. Iso wae malam lebih neraka. Wong kok ambisi nyaingi kekasih Allah. Dianggap ambisi yang enggak pada tempatnya. Itu Nabi. Jadi Nabi itu punya kekuatan seperti itu. Dan dia nggak boleh mikir banyak. Nabi kekasih pangeran tak mikir. Mulane kalau Maryam anna lagi ada ya qolat dua. Jadi ya cara berpikir seperti itu. Mulane jare Nabi umpama kowe muni yo, Allah ape gawe sikil wedhus terus sampai aku ora muni jupukno. Paham? Ini masalah-masalah yang perlu kula terangno. Dadi mulane terus Nabi saking keramate mukjizate ngene iku kuwatir disangka pangeran. Sehingga dekne ngetokno nak manusa. Nabi nak dawuh di depan umum, sering di depan umum nunjukno nak beliau basaria. Terus oleh ulama disebut al-a'rad al-basariyah. Nabi punya sisi kemanusiaan. Nabi Isa riyen nyon sewu alpa tidak mensyariatkan itu secara massal sehingga umatnya nganggep ini pangeran. Mergo wong wis mati disebut Nabi Isa urip. Lho iku nek ana pangeran kan gak iso. Wong wis mati kok disebut urip. Iku sifatnya pangeran. Tahu menyangka iku. Padahal jare Sayyidina Umar, nak Isa keramat wong mati iso disebul terus urip niku jek semen ya Rasulullah. Piye-piye wae jasate jek utuh, jasate tapi jenengan sampil wedhus sing dikekno wong Yahudi ya sing diracun pas ape jenengan dahar sampil wedhus iku matur ya Rasulullah inni masmum aku iki sampel sing wis diracun fala takul ning mangan yo keramat jenengan nak utuh urip ku akeh tunggal iki wis sikil tok piye iki jajal kanjeng Nabi mergo di depan Nabi semua makhluk itu kayak sowan pangeran karena Nabi kekasih pangeran sampil wedhus iso ngomong-ngomongan terus kabeh niru Nabi pengen muka safa nanti mati ya raus samungan raus hati rakat kepengen keramat malah ora rido wong kok penyanyi kekasih cara wong kekasihku sitok wae kok tambahi kowe barang lha opo sing kepengen koyo nabi lho ya tapi nek kepengen wali-wali sing jek seneng duwe sing enteng-enteng iku sing gampang sing amatir-amatir itu terus